Baladewa disepenekke aku ora trima. Kok Prabu sampun kok Prabu. Kula aturi lerem. Kula aturi nyirep bramantyaning penggalih. Ing ngatasipun mangsa Gatotkaca ana Petrukipun ngasta senjata nenggala. Ora trima. Sing menang boyong Rara Temon ora murunga. Baladewa bakal dhawuhke lawan ponakku Silas Palamandra kumara kenapa Gatotkaca Hanoman Petruk melu jantuk lawung dadi pepalang lakune Baladewa. Kepareng ngatur kok Prabu. Piye? Mesthine bakal matur marang pun Kakang yen anakmu Pupon kuwi kok ulungke marang pun Kakang satemah bakal tak boyong ngono Guru Mestina tak ya ngono to Yayi. Dede perkawis menika kula menika jejering tiyang sepuh sing nglampahi menika anak kula pun Rara Temon. Sesampunipun kula sabet jagong kaliyan Nini Naratimon. Jebul tinemunipun anak kula menika damel Giri Sayembara apa sing dadi sayembarane anak Pupon iki mau. Sinten kewala saged mboyong sinten kewala saged dhawuh palakrama kelawan anak kula pun Rara Temon ning wonten syarat serananipun. Lamun to sembada ngaturaken serah-serahan wujudipun rerenggan kahyangan nenggih kayu klepu dewa daru debok mas pupus cindhe dawuh ping temanten kinurmatan ungling gangsa Lokananta kang pungkasan temanten kakung nggihipun rawuh wonten Dwarawati kedah nitih kereta kencana ingkang tinarik turangga asirah yaksa kala lampairing rada tanantara prapteng sugunding arga ram tumingaling pakwon asrine dendeng saengga praja umyong kang pradonga busekan kang janmo rahayune Ndara Anoman Ndara Gatut kok nyusul lakune awake dhewe ya Gop. Genah iki awake dhewe iki aman sentosa. Petruk lan Bagong sumurupa aku mundi dawuh saka Kakang Semar supaya ngawat-awati laku munggo musuhan Ndrawati. Piye entuk gawe apa ora? Iso mboyong endang Rara Temon apa ora Petruk? Ya Petruk. Semoga daramu pringgodani mundi dawuh saka Semar supaya betengi sing dadi lakumu. Wah, wis cilaka. Iya. Apa kok mbuh radung aku. Kula sowan wonten Dwarawati jebul tinemunipun wonten sing dadi pepalang. Inggih menika Nalendra Mandrasun Prabu Baladewa. Lho, sinuwun Baladewa kok dadi pepalang sebabe? Rawuh wonten Dwarawati nunggal sedya nedya boyong Endang Ratemon nedya kadhawuhaken kaliyan putra nata Ngastina Raden Lesmana. Lenging griya manggung gandhuhan remang lelena tanpa yanin yen pancen sing dadi pepalang sinuwun Pandura Petruk wonten dawuh kula jemel jantuk lawung perkara iki mengko aku sing bakal sarembuk lawan sinuwun Baladewa ning sinuwun Baladewa niku mboten ijen ora ijen piye diombongi dening para Kurawa yen mung perkara Kurawa aja sepelang daramu pringgodani sing bakal ngapuni gawe perkara larang kok
lunuk putih abyur sandangane Hanuman iki. Syukur bagi sewu kowe Surtawuda ora pangling lawan aku. Layak to layak Petruk Bagong gleleng ndase. Mregana sing bumbani. Nggih, dapurane Petruk karo Bagong kon majure. Nyembah dlamakane Surtawuda. Ora gelem nyembah dlamakanku lakon bondo tangane srimpung silih. Tugel gulune. Bisa nugel gulune Petruk waton bisa nglangkai bangkine Anoman. Cetha dina iki Anoman tak katutke dosane Petruk. Kowe sing dadi klilip anggone para kura bakal boyong putri Durawati. Ora gelem minggat candak saperti rembangan remuk-remuk dadi rembang. Dadamu ngono. Wah, dodok iki dodok. Ora kalih sambuk tanganmu kok. Maju. Canda penyok penyok. Biar. Wah. Disebul aku. Ayo, ngapko. Canda. Jok sengguh aku kalah musuh diaburmu. Hei muyuk
maju atau kono Anoman sigar merapat sirahku lawan ho ha hut wet rapuh kopat abad hi ho ha wet piaku Sokomo sing maju malah yo mereok sakayang munguk-munguk wet loha loha orang Melayu dadi apa kowe? Biasa karek kowe. Gawe kaget. Asemane gawe kaget kok. Nyuk-munyuk sandal rica-rica kowe. Wit ho andas. Wit iki jalukan kowe. Ngene kok kemaki kowe. Wit. Wit. Aduh.
suwane. Wah, mencolot nyokot gulu arah. Yo. Has. No. Oh. Kocoy Padu Karto Marmodio Tutu mong taklir kina tak cocok hang maring wengis Becok paduning ladu Netro kocak ngundar andir Gatot kocok mureng toto Prawiran Yakti Maksuo Kentan Kikrek Kampeng Kapan Para dan kayitno ora burung praktek Marmo rawuh kuwi nggih Gatotkaca tepegeng lena maju rene lakon tanggo kesek dasmu kuwi Pakde Kartomarmo
sadaya keparat sirah sambri iblis wae rasa ateko aduh mumet aku aduh ya wah Gatot Kaca Jaya Jodra dasar Pranata layak Petruk Bagong padha gleleng merga sing betengi dapur Harwasa ayo didodo nyododo Kurawa ora minggat musuhmu Gatot Kaca pecah dadamu kok ketok jatah-jatah Brahmara manguswa ngengkati kaunaning aswase anang marga hamal agung pripun paman genipun Kurawa ngrangkit Petruk kalian Bagong dos pundi pawartanipun wah cilaka mencit nggih cilaka pripun Petruk Bagong mboten ijin ning wonten sing ndumbani wonten sing mbetengi nenggih Gatot Kaca kaliyan Anoman nyuwun duka ingkang kathah bubar mawut wadyabala Kurawa mboten saged nandhingi kridaning Gatot mang mundur Pak Sono kocok tamu kentang nalendro mandro bolo ayo ger karo coba jore kretel negoro kakon ilang nyamu bangsane jalan awak tua iblis karo kocok sama ibu ayo ranti mandro bolo ayo lagi kretel negoro kakon ilang nyamu bangsane lenggah ora Bu lenggah
Kresna lenghangan di Godhong Yai Prabu Yasungaweng tiang miat selengarini upama ora kok alang-alang kabeh tampuk trajang nggolo kabeh simpati bolo-bolo disepelekke aku ora trima kok Prabu sampun kok Prabu kula aturi lerem kula aturi nyirep bramantyaning penggalih ing ngatasipun mangsa Gatotkaca ana Petruk men ngasta senjata nenggala ora trima sing menang boyong Rara Temon ora murunga Baladewa bakal dhauke lawan ponanku Silas Palamandra kumara kenapa Gatotkaca Hanuman Petruk melu jantuk lawung dadi pepalang lakune Baladewa kepareng ngatur kok Prabu piye mestine bakal matur marang Pun Kakang yen anakmu Pupon kuwi kok ulungke marang Pun Kakang satemah bakal tak boyong ngono Guru Mestina tak ya ngono to Yayi dede perkawis menika kula menika jejering tiyang sepuh sing nglampahi menika anak kula pun Rara Temon sesampunipun kula sabet jagong kaliyan Nini Naratimon jebul tinemunipun anak kula menika damel giri sayembara apa sing dadi sayembarane anak Pupon iki Pak sinten kewala saged mboyong sinten kewala saged dhaup palakrama kelawan anak kula pun Rara Temon ning wonten syarat selananipun lamun to sembada ngaturaken serah-serahan wujudipun rerenggan kahyangan nenggih kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe dhauping temanten kinurmatan ungling Gangsa Lokananta kang pungkasan temanten kakung nggihipun rawuh wonten Dwarawati kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah yaksa akeh men bebanane anak wadon kuwi nyuwun duka ingkang kathah kula menika namung sadremi lantaran ingkang nyuwun bebana menika anak kula dede kula ingkang lampahi menika Rara Temon iya pancen yen kaya mangkono sing dadi bebanane tak baleni meneh kudu nganggo serah-serahan temanten wujude rerenggan kayangan inggih kayu klepu Dewa Daru leres Debok Mas Pupus Cindhe inggih leres kok Prabu dhauping temanten kinurmatan Gangsa Lokananta gamelan kayangan kang munyai ngawang-awang inggih temanten lanang kudu nitih kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa leres yen pancen kuwi mangkono dadi atur ana ngarsane Kyai Dridana nyuwun pamit Indriya mangu ngandhuhan rimang lurlena tanpa kahanin kok wangil men kula niku tengguri mriku ngapalke bebanane niku wangel iya pancen kaya mangkono sing dadi bebanane kowe apal ora Petruk kowe bali matur marang Kakang Semar yen ngapunten kula niku nek ngandhalke apalan niku ora pati dong. Wong kula niku gending napa mon nggih wong capet-capet. Bakunipun kula niku anggere pathokane sing demung tetet kula niku wis melu numpang ngoten iki mawon. Lah terus lemu matur karo bapakmu piye? Kula rekam. Oh. Bebanane napa wae? Serah-serahan temanten nganggo wujude renggan kayangan kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe dhauping temanten kinurmatan Gangsa Lokananta kang munya ing ngawang-awang lan temanten kakung nggone rawuh nyang Dwarawati kudu nitih kreta kencana kang tinarik turangga asirah yaksa Brahmara remangus wong nyung brengeng
anek marga amal agung pun kula rekam kula tak matur kalian Bapak Semar. Iya matur marang Kakang Semar Bobono iki tanpa beda kelawan daupe ndaramu Permadi ngono ya aja lali Petruk. Nggih nyun pamit den nyun pangestu. mangunggung nganduan rimang lirlena tanawa kanin yen tantu samengko tiyang utama anakku Petruk sing tak kongkon sowan nyang Ndrawati. Piye Petruk lah kok ngerti-ngerti kuwi bali nggawa barang apa? Kula sampun sowan sinuwun Kresna ing Ndrawati kaliyan adi kula Bagong. Ya, Gong. Heeh. Tinimbang mangke kula niku klerak-kleru le matur teng ngarsanipun Bapak. Mboten nyono mboten legewa jebul tinemunipun Putri Ndrawati
menika jebul tinipun anak pupon saking Suwun Kresna nenggih Endang Rara Temon. Iya, syukur yen kaya mangkono tumus sing dadi impene adimu Senet iki. Lah iki apa kuwi sing kok gawa? Niki bobono saking Dwarawati. Sinten kemawon saged palakrama saged dhaup waton syarat srananipun kados dawuhipun Sinuwun Kresna ingkang sampun kula rekam. Kok dadak kok rekam? Wah, kok akeh ya, Pak. Ora apal. Niki swantenipun Sinuwun Kresna. Waduh. Ngelokor kok. Wah, kuwi sing file 2, Truk, file 2. Oh iya, Dik. Sing file 3 aja setel lho, Truk. Lah kuwi suarane bojoku kowe. Ora. Petruk matur marang Kakang Semar. Sapa wae bisa mboyong anak kowe Endang Rara Temon waton. Sembada ngadani wujuding serat-seran temanten kayu klepu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe. Dauping temanten kinurmatan gongsa Lokananta kang munya ing awang-awang. Aja lali penganten kakung nitih kreta kencana kang tinarik turangga sirah yaksa Petruk. Rama Semar Badranaya jebul tinemunipun awrat sanget bebono saking Dwarawati. Lamun to mboten sembada dipinangkani mboten dados sabab kula lega lila pisah lawan Rara Temon mboten dados sabab Kanjeng Rama. Aja kowe Bambang Senet anak Semar ngarah anak Ratu Dwarawati nganti wurung nganti gagal aku sing wirang. Lungguh ana goreku kene dul. Kebangetan Semar meh duwe gawe kok darah-darahku Pandhawa rada krasa iki lho. Soroting pandang sumula amadhangi jero pasaryan ngenani wadana remu kelingan ngangrangan Kakang Semar matek aji pameling ana wigati apa janur gunung kadingaren. Kakang Semar Badranaya nyadeng dawuhmu. Iwon dene matek aji pameling daramu Madukara sing sowan ana Karang Kadempel. Malang krik kuwi kena ning ora kena kok terus cengele kancane dienggo tumpangan ngono. Wah, iya Petruk, aku lali. Lali kok pirang-pirang menit.
matur nuwun rawuhipun Ndara Werkudara Ndara Janaka. Kawuni ngono kalenggan samangke kula gadah anak pupon sing tengguri kula niku jenenge Bambang Senet. Bambang Senet inggih duwe gegayuhan badhe palakrama lan putri Ndwarawati. Kula niku meh duwe mantu, duwe gawe mantu besanan karo Ratu Ndwarawati. Nggih ning niku semune wong Ndwarawati kok nyepelekke karo Semar. Nyepelekke kepiye Kakang Semar? Katitik bebanane niku aneh-aneh. Beban saking Ndwarawati niku tanpa benten kalian Dikandara Permadi dawuh rumiyin. Kaya nalika aku dawuh lawan Bratajaya. Nggih. Nyuwun serah-serahan rerenggan kayangan kayu klebu Dewa Daru Debok Mas Pupus Cindhe. Dawuh ping temanten nyuwun dipun iringi wujude gamelan Lokananta. Gamelan kayangan sing munya ing awang-awang ngangge son horeg. Temanten ngaku ngedanite kreta kencana ingkang tinarik turangga sirah yaksa. Kula nyuwun tulung kalian sampeyan kalih nggih Den. Ndara Janaka mangsowan ing kahyangan Suralaya. Kula pasrahi kula boti wujudipun renggan kayangan. Aja sumeleng. Yen mung renggan kahyangan mangko aku kan bakal matur ana ngarsane kula batur guru matur jagat. Matur nuwun sadaya nggih. Kakang Semar kula dawuh ngopo? Sampeyan masih kelingan dalan teng Singgela Pura napa mboten? Dalan teng Singgela Pura ya aku sekelingan, aku siapal. Nggih wonten mriku dinunge kreta kencana kang tinarik turangga sirah yaksa. Nyuwun tulung nggih Gus. Kreta niku mang boyonge teng Karang Kadempel. Minangka titian anak kula pun Senet jenipun Suwan Ndwarawati. Ya kaya mangkono aja wasreleng. Werkudara sing bakal goyong kreta kencana kathah wiwit